Pinuntuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya Ranggana magawe glarira wang-wang. Sapa, Tru? Dewa ngono. Jenenge kowe biasane sok apal? Bathara Indra kita. Dewa sikile ora kambal apa? Ora, ilmu hitam. Lho. Ilmu hitam ki kancane Wanda iki udu ora. Mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam. Omongane sapa kuwi? Takoni, guys. Sampeyan sapa? Dewa? Lho. Takon marang Ulun. Heeh. Ulun sapa? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, Sang Hyang Bathara Indra, dasar Pranyata Bagong. Dalem sapa sing wani karo Sang Hyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitu kok meneng to? Ora ana to? Ora ana sing wani karo Jatimurti to? Iya ta? Embuh, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti ki ora ana. Sapa sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, Manikmaya kuwi ya Bathara Guru, Jatimurti kuwi ya Bathara Guru. Oh, satu orang toh? Satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong, Nun. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti, ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Buan iki kowe sidane ya glute ndak tak basa-basanan ya, Tru. Engko nek kuwalat, ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kuwalat kok. Mancen nekat tenan. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumraping titahe. Aku ora masalah, aku ora arep wani karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya, Ndra, nek bener aku wedi. Ning grango kaya ngapa, nek salah aku ora wedi. Arep derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa, Tru? Embuh. Kok plek-plek